Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama Mas YouTube channel Pung 22. Hari ini admin lagi di Tangklek Mojorejo Karangmalang Sragen. Iki admin lagi ning basecamp Reokdor Satrio Sejati. Yo, iki langsung review alat-alatnya. Gas iki. Iki cek sound iki. Satrio Sejati. Tangklek Mojorejo Karangmalang Sragen. Ben. Waalaikumsalam. Sehat Mas? Iya, poso. Alhamdulillah. Iki arep anu iki, arep review grup Reokdor ngonamu. Nah. Iki Reokdor iki mbok jenenge apa iki? Satrio Sejati. Iki titisane Mekar Bandung Budaya. Satrio Sejati titisane Mekar Bandung Mekar Bandung Budaya. Budaya. Nah, iki jaran-jarane terus macanan terus pecute. Lah iki Satrio Sejati iki berdiri tahun piro iki? Nggih. Ini pun suwe Mas, tapi lagi Mas, kepyakne niki. Lagi kepyakne iki. Lah ya berdirinya sekitar tahun piro? 2000 piro? 2024. 2003. Wah, berarti ya 2023 apa 2003? 2003 ya suwe wisan ya. Nah, iki macane ganong. Iki apa sih kuwi? Sik niki anu Mas. Sik coklat kuwi lho. Nah. Jerman. Hah? Jerman. Jenenge apa? Dengan karakter Mas. Dengan karakter. Kira Herman ngono. Iku Herman. Iki jarane nek piro iki jarane? Mas sik ageng niki papat Mas. Sik gede papat. Wah, enak pring barang iki. Iya, ngeten. Jaluke ngeten iki. Nah, iki pringe piro? Setunggal. Siji iki. Pringe hiji. Iki sik dhewe apa sing kepiro iki? Sing pring iki. Sing nomor Kali. loro. Nah, sing pertama sing ndi? Sing jaran pertama. Cilik-cilik ngaten iki, Mas. Wih, malahan. Jeneng-jenenge enak ora iki? Mboten ngeten, Mas. Dadi TST apa? Testing. Dhisik. Hah? Dhisik, Mas. Dhisik. Lah jenenge apa? Turunggo Sejati. Oh, Turanggo. Pertamane ngeten Mas, niku Sejati. kan nama pertamane kan Turanggo Sejati. Nah, Oh. terus saniki kan sesepuhe Mbah Kintal kalih Pak No. Niku digantos asmane Satrio Sejati. Satrio Sejati niku Sejati. lungsuh saking MBB, Mekar Bandung Budaya. Berarti iki sesepuhane apa, Mas? Mbah Kintal Kali Pak No. Mbah Kintel karo Pak No. Iki pemain-pemainane darah kene apa endi, Mas? Campur, Mas. Campur. Nggih. Lah iki spek dewasa apa anu, Mas? Ya sak Campur, Mas. umuran. Ya enten dewasa nek anak-anak. Berarti campur ya berarti. Iki jobe sok kapan lah iki? Jobe. Oke, Barbodo, Mas. Barbodo. Maine ning endi? Nak, nggih nak. Itu nggih, ngene Mas Petru niku. Berarti nang omahe ngono. Mun aku reyokan lur, Martono mau Barbodo. Ya, Barbodo. Kira-kira tanggal piro iki Barbodo iki? Perkiraan saya mata deloki tanggalane. Aku lali megane. Ah ya, gathek ora karo aku kok masalahe kuwi. Pinggir ya kane gratis apa anu Mas? Parkir Gratisan, Mas? Gratis. Gratis nggo nang basecamp Arsila Galeri. Ndange anyar ndange. Sekira tanggal 12 Mas. Tanggal 12. Ini dinane Minggu ya. Wah, Minggu ra iso iki. Ngepasi job iki kan. Lah iki apa jaran-jarane ngene iki mehmu tuku dhewe apa urunan? Berarti kowe iso gawe dhewe ya? Nggih. Nah, iki lha sik gawe sing ndi kowe? Sing gawe sing ndi wae? Niki
iki iso gawe barang. Ngoten iki. Oh, iki karyamu iki. Nggih, Mas. Sak ngecate barang iki. Pecute piro kuwi? Tang. Pecute 8 apa 7 kuwi. Iki pecutane sing go tuan sendi? Iki, Mas. Iki. Iki syaratnya niki. Nah. Di pulau ini. Iki ulo ya asli ya. Nggih, Mas. Kulit ulo ya. Kulit ulo apa ya? Ulo piton nah. Asli kulit ulo piton. Iki mbok jenenge apa pecut iki? Iki gene eyange, Mas. Jenenge apa? Eyang ya. Baru kelinting. Eyang baru kelinting. Eyang baru kelinting. Iki biasanya nek job-jobane piro iki? Main darah kene ngono wae. Darah mriki sekitarane 2 jutaan. Nggih, Mas. 2 juta. 2 juta unggul tok ngene apa wis enak sak campur sarine? Unggul, Mas. Unggul. 2 juta lurah iki. Sangga Pengklik Mojorejo Karangmalang Sragen. 2 juta. Terus iki macanan iki regane piro iki? Yen. Harga, Mas. Ah, regane piro macanane iki? Di sini ku lek bas gane Mas Pedro Arsila Galet ini. Iki dikeki apa tuku? Tumbah, Mas. Tuku. Tak kira dikeki. Iya, saya main ngejob. Iki kayak 2003 wis lumayan suwe san. Iki ra nganggo anu, celeng ah. Mboten purun. Gak gelem. Mboten purun. Berarti ra nganggo celeng ya berarti. Ya. Iki berarti nek mau main jarane piro iki? 7 apa piro? Nggih, sik gede Mas, sik cilik mboten dibetok. Gak digawa. Cek dimainke papat. Iki biasanya pawangnya sapa iki? Nggih kula Mas Pedro. Bose pawang rep e Pak. Gamelane wis komplit, wis ready. Hari ngejob. Iki nek anu job luar daerah kene ngono piro? Wis sakmono apa? Menyesuaikan, Mas. Menyesuaikan lokasi. Aduh cedake berarti. Ya, wis lur iki wis tak review. Iki reok Satrio apa nggih? Satrio Sejati. Sik arep ngejob ya. Ku nek nomor HP-ne apa hubungi Mas Pedro ae. Jangan lupa like, komen, dan subscribe agar semangat mencari konten-konten reokdor atau jaranan di Karanganyar Sragen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.